Sholawat ugi salam tujuh atur Rasul Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tak tansa tuan-tuan musyafatipun wiwit wonten ing alam donya ila yaumil kiamah Allahumma amin. Dolar sinaran bagi kita ngaji Rabu Kamper Pulau Angsuri Sedi Satu Nani Bile Ramadan Iku Menjadi Pendidikan Atau Tarbiyah Dan Tengah MJB Wong-wong Sedi Kersatnya Dari Iman Supaya Dari Menuso Dan Manut Karya Allah Menuso Dari Menuso Sing Manut Karya Diri Sekalian Ibu ya, ini harus kau ditutupi. Lalu kau nolak rela. Nah, lagi di sini salin dunia Ramadan ni bukan kayak pendidikan tentang arwin kapan. Kulinernya terbaru. Sing nomor loro Ramadan niku makai pendidikan bilih apa-apa niku iso duwe niat sing api lek ora iso duwe niat sing api ora sah niat apa-apa iki Ramadan lek iso duwe yo kerentek api lek ora iso ora sah kerentek lima kita ora apa kerentek Good.
sing digawe karo tandang kuwi jenenge niat. Contoh niat salat kuwi kudu digawe tandange salat. Rupine kuwi modal takbiratul ihram. Allahu akbar. Niku tak arti niat. Niat ing salat subuh loro rakaat marang imam mbok sebut utawa ora. Manut. Tambah dhewe lek biasane. Allahu akbar. Niku digantar nang ati. Niku jenenge niat sing wajib. Lek sakmene takbiratul ihram niki tuku elesane ucap usani fardhu sunni niku sun sun sudah sunnah sing wajib apa hadire nabi nang tekne salat modal takbiratul ihram. Mulak sing jenenge niat niki kan tekne bareng tanggane. Paham ya? Nah, wong basa niku ngoten. Bergire tetep basa, kok lali ngoten iki wae. Mulak apa kuwi? Dipelajari sarana banget kon pinter-pinter dekek niat. Lek ora iso niat api ora Wabat asdaq
yakwi nusrotal madlum au kodo ahajati muslimin kanat lalu kaajri hajatin madluratin kok enek jamaah al-berok jamaah kita yukuruk barang yukuruk langsung
iso arep nulungi hajat kebutuhane ngenteng-ngenteng urusane wong liya, urusane bojo, urusane anak. Dari kerumunan tadi kita langsung ke rumah Pak. Jadi yang penting kita akan tanya lagi. Ternyata Jos boleh ngaji, aku nggak bisa hisap. Kerentak kalau tadi wow, jangan lupa. Kerentak tapi harus nulungi bulu dan isak-isak. Wis boleh ganjaran koyo, koyo pak, koyo, koyo ini bodoh loh, bodoh. Tapi kan bodoh lumayan, lumayan koyo. Ayo. Beri kesempatan nama IGB Pak Isok budak haji ngalurok Goro-goro Udah piring si kong si rumornya, si rumornya rumornya itu ditandangi Pak. Wow, ditandangi tenangan haji ngurok boleh ngurok dan bisa bilang rumor tak keletih kan ini ini dok. Halo, saudara Muhammad. Ibu Ewono itu ibu. Kalau ibu Juju sih disambut dengan detik sobat. Ada Dewi sudah bersama berkantor berkomu kapok kolor panikiran terus ada pulau ini. Terkubur. Dan itu sudah ngerti. Kacau irang. Kalau ibu suci nyantel, ibu tak cekel dan tak umbak. Ibu sih bingung. Bingung ibu dan bingung. Sebuti semua itu, setengah kerentak, arok umbaknya kacau ibu suku. Ya kantong.
Kantong kok boso kantong sone iso tuku es seger anak umur rujukin dasar gede pasangoni sampean niat nulungi anak ngasil ke azale anak ya Allah bendino dengan koyo kaji jadi paham ibu pentingnya niat ojo ngapa kayak duit malah kayak si mau pemerintahnya jadi ini sampe 5.000 ya jadi ini berarti lah tak sampe 5.000 ya berarti 10.000 ya berarti nanya 15.000 sih ya berarti kok dieto dari mana saya ini orang kamu setengah gitu timbang kalau kamu waduh sudah orang kamu setengah alu ngecul ke niat engkangnya api cili-cili api lu tau aja ngurusi barang api cili-cili api sehingga toil sekarang-sekarang gitu ini sudah digulu nanti gak api gak api maka lihat kalau lu tau apa yang ini apa dari ini mau apa itu ini mau bintino gak tau berujud terus ini duit gak tau ini gue kan ya saya sebutul sama berdian kalau padu gesehan lah aliwane ana wong padu terus sing wedok iki ning dhisik nggih terus jalu 10 orang sing lanang terus wong lanang wedok iki kan biasa to Pak cowok jago-jago to nggih ampunan-ampunan wong lanang wedok kan biasa to nggih ya tau kamu bisu Pak ya Allah Demak rapopo. Nanggung kok gak tak sosok.
apa ngapa? Iso dadi kaya ngono apa? Sebab enek niate itu. Enek niat. Lha lek niate jenengan ora ndang sak bodho, ora yo sak bodho. Ora sido aman. Ora sido apa? Aman. Tapi iki kudu dadi bukti kuasa iki. Lek dingene saiki amane jenengan bubar ora payu. Ya. Ireng nomor loro mok iwak ya sing napa ngumpulke gajarane aji sing di apa mok ngumpulake katangan loro ngeten lalu diwokane ya mboten Pak kok jenengan iso disiki lileh atimu ngrangkul bojomu nanggung bojomu ilang sing urut jenengan yo lanang iki niku lho ya. Biso niku tekan keron. Ana wong niku kaget. Halo dibuka kitab catatan ngamal lho. Pake jamaah barok karangan-karangan. Wah, ente kene yo gak boleh kok. Tapi niati dia kan sang. Jadi